rakyat lumawan pupuh Cipteng Driya Wandrapati Kang samya Bandayuda Suraning Driya kabuka Jayarana Suraning Driya satemah jaya ing rana ladalah durung suwe nggonku ngancik ana pertapan Sapta Warga ana wujude kethek putih memplak kaya kapuk dinusani. Sapa iki? Tambuh kelawan aku ayo bali sapa sing dadi aranmu? Wah, warat tembunge ngabangke talingan. Manasi kuping. Ya ora dadi ngopo gandeng aku wong neneka. Ki wong Imo Himan tokoh pangkat Tumenggung. Tumenggung den tokoh patiharanku. Tumekono papan kene kowe arep apa songah sesungaran sak wadya balamu. Kowe lah mangerti yo yen to aku arep mbubarake para Pandhawa anggone bangun Candhi Saptawarga. Dudu karepe dhewe ento kaya mangkono baliya saka papan kene yen kowe kena tak eman. Wah, wani kowe mungsuh karo aku parat. Sing kudune takon ki aku, dudu kowe. Piye? Kowe wani kowe mungsuh karo aku. Lho. Ya wani wong aku iki wani karo kowe. Kowe iki tak takoni wani karo aku. Aku cetha wani ning kowe mbuh. Kowe weruh. Aku iki sapa? Kowe iki sapa? Gimbong Pancawati Dendha Anoman. Kowe tau weruh Dasamuka. Dasamuka tau weruh kuwi wong daerah mahku wong Sabrang, wonge Diktaya. Nah, matine kae karo sapa? Karo Anoman. Lah ya iki lho Anoman. Tenan po? Kowe aja ngedek-ngedek ya aku kowe. Masih to kowe Anoman. Lekno mripatmu, bolongno taringanmu ya iki gimbonge Pancawati Dendha. Aja meneh dedapuramu. Coba, buta pira sing tak kepruk ndase gawe watu. Wah, aja ngono to, Wan. Aja kereng-kereng lho. Kowe asli Anoman biyen sing tau ning crita kae. Aku ngapusi ngopo? Aku iki isih bakal urip nganti 7 jaman besok jaman Kadiri. Wah iki. Iye iki. Wani apa ora? Yo aku sipating prajurit ora bakal bali ento ora dadi kuwanda cangkemmu. Woi! Pop. Woi!
Dadi ngopo? Awas kowe Hanuman Janda Warak. Ya. Aja ditangkis nek kowe pancen kuat nampani. Ae jerega mut biar kowe. Ayo. Haut. Hei, hei. Banyak. Ayo. Oh. Woi, was. Aduh, tanganmu man. Wos. Lo, wayak. Edian. Op, hoi. Ya, wayak. Aduh, wah, hoi. Was. Oh. Wah, banyak. Bos, wah. Yo, ditenon kowe. Bos. Oh, ya. Woi. No. Edan. Weh, latal. Ya, apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Ya, ngati dening aku kowe ya. Oh, wes. Loh, ya. Ya. Why? No! Why? Why?
Mundur, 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 mundur. Maju selangkah ngarep. Tambuh tanding ana. Lho. Tumenggung Jala Sengara kang bakal merantasi gawe. Jos melekke wong Himba Himantaka warang. Lho. Enek satriya sok ngumbul. Sopo? Wah. Ora duwe sayap sajake bisa mabur ana antariksa pamer kadigdayan pamer kaprawirang. Cah bagus mudhuna legane atiku. Tanding ana Jala Sengara. Aja kakan lurus ayo buktekno yen kowe sepi mundra. Iya. Nyidam trebelo. Ayo, tenono. Hop. Pilih soto apa rawon to soto wan rawon to soto wan rawon di kopine. Oh, wela. Oh. Lo. Baik. Oh, baik. Edian. Wotik toyo banget. Hei. Oh. Baik. Baik. Oh, baik. Hei. Edian. Ngantem cengel semrepet panonku. Oh, woi. Ois, wah, op. Oh, wah. Woi. As. Oh, baik. Banyak etian. Woi. Loh. Wah. Wah.
wes. Wah, kowe. Kowe. Waya. Patih. Patih. Bumi Loka. Penang apa wis sajak gupuh. Nuwun pangapunten sinuwun. Parantine samangke wadya saking negari Hima Himantaka sami bibar mawon. Lho. Sapa sing dadi mungsuhe? Wah, menika wonten putra Brayat Pandhawa, isih anake Pandhawa Badha Kala. Inggih, wah mundura gaglake dhewe. Selak arep betah. Gelak-gelak woi. Ayo Janaka. Para Pandhawa tandingana pidano kawaca obrak-abrik pratapan sapa warga. Tut! Wah, iki cahe bagus. Kowe mau sing ngobar mabur ana dhuwur. Jenengmu sapa le? Takon karo aku ya iki Nalendra Pringgondani Prabu Anom Arya Gatotkaca. Welah dalah. Anake sapa? Ora sandat tak kakean takon ayo bali yo. Lho kowe iki anake sapa? Ayanana iki anak lanange Rama Werkudara. Welah dalah. Werkudara. Wi tunggale Janaka ya. Dasar kepara nyata. Oh, baik. Baik. Teh. Hei. Welah sapa meneh iki ah? Antaraja. Lah kok kaya keri-keri. Tong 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 tong. Kowe iki gini yo, kowe gini yo. Oh, sampean niku pripun to? Wah. Kula niki wau nembe perang. Kowe kula nembe perang. Kowe tas perang. Nggih. Niki munggah-munggah kula niku.
Mungsuhmu sapa? Wah, mungsuhe buta gedhe, rawame nika kula. Wah, kula kawon. Sik to. Kringete mruntus ora. Lah kok jarine mari perang ki rumasane kok yo. Antaraja rene Antaraja. Antaraja, Jo. Aku bagian aja. Lek iki anakku sing iki mesti ora gelem ngapusi, sing iki mesti ora gelem. Antaraja, dawuh wa. Kowe mau ngopo? Nembe perang. Nah, iki mesti bener. Mesti bener. Kowe roh Antasena mau ngopo? Perang apa ora? Antasena namung mirsani kemawon, namung ningali, mung dilok. Wo, nyane cah keparat arep bocah iki. Ngono nek menggeh kok ora umum, sajake kaya wis iso nyambut gawe. Inggih. Mungsuhmu Nalindra Imantaka. Jenenge inggih menika Prabu Danu Kawaca. Kowe menang apa kalah? Mboten menang, nggih mboten kalah. Lho, piye to iki? Lah wong mriku nggih dereng napa-napa kok. Lah terus kula antem namung guyu mesem guyu suwi-suwi gila. Gatot Kaca, kula wonten dawuh wa. Kowe menang apa kalah? Mboten menang, mboten kalah. Iki jane iki apa lho? Nyambut gawe kok ya glenyengan karepe dhewe. Ayo ki ndang perang. Kowe iki ngopo wong kowe mau ora gelem perang kok? Wong Imantaka ki lho nata mandura Prabu Baladewa. Anggap mopo nyepelekke kowe. Ambyaan Golong Jala, rebutan kaya menjangan panci, nyodoto didoto. Yo, bantenge tanah Jawa Prabu Baladewa. Oh. Iki, kowe. Ora sah. Piye? Ora sah. Lho, kowe iki jenengku aku iki mesti ngono nek kumuni ngono dhisik. Ya wis. Tak untal Malang. Apa? Untal-untalan datane Malang. Nglayang kene untal-untalan yo kenek. Oh, sik tok gila aku. Sampeyan niku sinten? Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa. Apa? Kowe lah sing mambengi aku kowe. Dasar kepara nyata, kowe arep mateni karo si Janaka. Ngono apa piye? Iya apa piye? Deplak piye kowe? Oh, kuwi gelak dadi gawe. Piye? Odar. Ayo tutukno. Tutukno. Ati tiang tunggak cangkemmu kowe. Hai. Ambyaan Golong rebutan kaya medan rati. Toto didoto. Nata Mandura Prabu Baladewa. Tur sumuk penceng sing sedang mesti nyodot didoto. Ora bakal tetas awak paluring kulendra parat kowe. Woi. Ayo. Aja mung siji loro telu. Aja mung siji loro telu ambyuk wong sak momen to ora bakal kira salompo. Ayo sambata dewane wayang sing tukang kepledhek legane ngatiku. Nata Mandura Prabu Baladewa. Biantenge tanah Jawa ae. Wah, lah. Aduh, ya ngombe siapa? Seger.
tinggi pokping karo Baladewa aku edan-edan. Baladewa. Aku isih ancang-ancang arep ngetokne ilmu ditungkak cangkemku. Isih ancang-ancang arep ngetokne ilmu kanuragan kadigdayan wis diglitho ndas kuwe lah dalah. Mbah. Wah, iki. Apalane kok mesti turu ya ini. Nah lek kancane kaya ngene kok turu. Mbah Kirun. Apa? Piye ngger anak Prabu kepiye? Waduh, Mbah kula kawon. Wis tak kandhani kok ya. Kowe iki musuhmu Baladewa. Heeh ta. Iya, Mbah. Kowe Baladewa orang wayahe nyapa kok dadak mbok perangi. Kowe iki musuhmu Janaka engko. Lajeng pripun? Wis mundur aku dhewe. Oh nggih. Cukup ana aku bae, ha? Cukup ana aku. Baladewa maju selangkah ngarep kebut kemayan mbuh tibamu kowe Baladewa. Ampian Kongcolo. Rebut teko nyampe nyododok didodok ki lho. Nata Mantara Prabu Baladewa. Ayo ayen. Woi! Wo! Woi! Piye sing kuni oke ra? Wah, jenengan kok ndak gadhahi ilmu ngoten niku. Aku kaya ngene iki wis suwe nek ku merguru kaya. Aku meguruku karo Paidi. Cukup tak kebut mbuh tibane. Ngono wae kok do bingung. Lajeng samangke kados pundi Bapa Begawan Duraweca? Ngene. Iki mengko aku tak lumebu ana ing pertapan Saptawarga. Aku tak ngawat-ngawati saka Ndirgantara, mengko biasa tak colongi. Yen ora kanthi sarana mangkono, mengko kesuwen mateni abiyasa jalaran ing kono ana Pandhawa. Iya ta? Oh inggih, lajeng mengko yen ana payu-payu kowe sing bakal nranggulani sak Kurawamu. Sendika dawuh Bapa Penemban.